Dumateng kelas 2 Ibtidaiyah wekdal saha panggenan kawula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalamu ala nabi wa man talahu babadu ikilah terjemah jumri yang kau belajar madrasah ibtidaiyah kama seorang mula pada ngaji ya kita mula malu penting sini mangen muter kama ake wong kang kita mangen muter kama ne tapi bodong ilmu syara agama ne pengalwe ilmu syara fardu hukum mengawarui tini mangen mengumume zaman tua lebaran batal salah tadi benar haram tadi halal menang tadi fardu menang tadi kalah fitnah tadi sunnah koyong mutazilah ake wong ahli sunnah pengakuan tetapi fitnah amal perbuatane muka-muka Allah maringi hidayah lan maringi terjemah iki manfaat kalamun ala tuhul murakabun mufid bilwati kana widalilul mustafin kalam ya iku susunade suara wong kang ngejamai daim arin siro suse kalam iku ana telung warna isim pingilan huruf kang duwe makna alamat ringi alif katan menho fadurufo fadurufo salam kurufafat ya iku min fi'an ala kaya mengkono rupa baka flamila huruf kosa mana telu wawu bata tegesi huruf kanggo sumpah supoto alamat ingin iku ono bapak cinsau fakota tanis tanpa harokat alamat huruf iku ora patut alamat isim fingil kang tersebut kerabiku awaire kalimat sebab kepanjingan angel kang merintah kodo uko lau tono wa ucapan utawa taktiron owa ing batine kerabiku ono papat dumduman rofana sepopat lantazem rupane Erobiku ono papa tumtumane rofana sopofat lan jazem rupane kanggo isim eropa patangin jazem sebab isim karo jazem ora kelep eropa patangin ngofat yang ngatasi fingil ora kelep ngofat selawasi alamatik ngofat papa ora kurang doma wawu alif nan ora kapuang doma iku ono papa tumtumane siji isim ufradulah muncuntuni loro jamak tasir sorai rusuru lan jamakmu anak salim kaping telu kaping papat pingin mudore kang ora tetemu akhire limo berkoro tegese alisasiya kaya skuron wawu jamak kana wiya sunah kuron ya mu anas muhadabat kata dribin humul inas nahu yang amnalang ibin utawa nun tau kita diiki limo nyekaro pahim mudore karo dema wa inta jid aiba fasuda lulala fajalama la'iba fi wa'ala falam duli lahi ala tamami hamdan kasih rana tatalim amin kuma sholat wa salamu wa'i ala muhammadin bi abdillahi wa alihi wa sholat
kabirunduli aliwafa rasmi wal kuhuri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng kelas kalih saking tingkat ibtidaiyah kula aturaken agunging panuwun. Dipun lajengaken adicara ingkang salajengipun muhafadzah saking kelas 3 tingkat ibtidaiyah putra-putri ingkang badhe menghafal nadzom al-imriti.